Utawi sakehe puji iku katuring Allah Pangeraning alam kabeh kang santiasa tulung paring dasing kawalas asih ingkang murah ing dunya datan ana luput sami dina laksana ya iku ratu ingkang laweh adil kang asih ing akhirat sasampuning amuji yang widi ikilah utai sawiji kita kang ngumpulaken ing sakehe kalawihanipun kang kekasih Abdul Qadir Jailani ingkang bangsa kang liya munjungi angabakti maring yang sukma lan kaloyane saking para wali ing mangsa zaman ika pira-pira sakehe para wali kang agung reke sadaya ingkang manfaate kabeh kalawan ingkang sampun kinaridho dening Awang Widi saking wali ing zamanika mangkane sunaminda saking kitab Khulasatul Mufakhir karena amri carita kutung robani walari somadani saya Muhyiddin Abdul Qadir Jailani jaritani Sayyid Abdul Qadir Jailani kalau ada nyatakakan beri kemuliaan ing dalam zaman iku saking sake para wali kalawan pira-pira jero kitab iku carita ingkang manfaat kang anyega sake lakutan yakti lan anyega nur sila lan ambirahikaken maring becik lan anggrobakaken maring taat maka sun tutur saking caritane iku si Abdul Qadir Jailani nangke kang derbe putra Abu Sulaiman Abu Sulaiman kaputra dening Musa Musa punika kasiwi dening Anamus ika wali wali sama nukai Malik Ibrahim Malik Ibrahim putra Jamaluddin Husain andakmu sikwanangke kasmi dening wasta Abi Abdullah Abi Abdullah nangke pan kasuro dening Yahya Yahya kasiwi dening wasta Muhammad Muhammad kasuro dening Daud ingkang wasta Daud putra dening Musa kakasih Musa iku kaputra dening Abdullah. Abdullah Malika putra dening Musa Julika. Musa Juliku deke baban punika kasunu dening Abdullah Mahdi. Abdullah Mahdi ku kasunu dening Hasan. Hasan iku ban kaputra dening Wasta Hasan Malik. Hasan iku kaputra dening Sayyid Baginda Ali. Sayyidina Ali ban kaputra dening Abi Thalib. Mangka radhiyallahu anhum utawi purwane kilo sinebut ing caritane ing nalikanipun Si Abdul Qadir Jailani dong tambening lahiripun saking bibi sehingga para taing wafat. Maka ngucap sawiji musonif ingkang kakasih Abul Fadl putrane soleh anangge soleh iku kasunu dening sami jali. Angandika Abul Fadl caritakaken ingkang ilmu lan kang warana lan kang putra Si Abdul Qadir Jailani doktoir sing kang